Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Budwi wonten ing pelajaran basa Jawa kelas gangsal SDIT Amal Insani Jepara. Bertemu lagi dengan Budwi di pelajaran bahasa Jawa kelas 5 SDIT Amal Insani Jepara. Pripun kabare bocah-bocah? Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi tetap tansah sehat, selalu sehat lan tetap semangat. Oke, sakderenge sinau, ayo ndonga bareng-bareng, cukup maca basmalah mawon nggih sareng-sareng Budwi. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, matur nuwun. Ayo saiki disiapke buku paket basa Jawa kelas gangsal, buku tulis lan alat tulising. Sampun nggih, sampun siap nggih. Nah, yo sakniki dieling-eling malih, diingat-ingat lagi. Wingi nika sampun sinau bab napa? Nggih, sinau cara maca sesorah. Tentang sesorah nggih. Cara maca sesorah. Napa mawon? Yo baru dibuka bukune. Sing pertama lafal. Lafal niku pripun? Pangucapane kudu bener. Sing nomor kalih intonasi. Sing nomor 3 tempo. Tempo niku cepet lan alone anggone maca sesorah. Terus wonten jeda pamisahe antara ukara siji lan siji. Nah niku wau cara macane sesorah. Nah sakniki sinau cara napa perangane sesorah, bagian-bagian sesorah. Wonten apa mawon? Wonten salam pambuka, wonten pambuka utawa perwaka basa, wonten isi utawa surasa basa, panutup wasana basa, lan sing paling keri dhewe yang terakhir salam panutup. Ampun nggih. Nggih, niki pelajaran ini kok nggih pun disinaoni bareng-bareng. Nah, sakniki wonten contoh teks sesorah. Nah, Budwi penyarepe nggih, mau diwaca bareng-bareng. Wonten contoh teks sesorah. Nah, sakniki digoleki pundi sing termasuk salam pambuka, sing termasuk pambuka, sing termasuk isi sing pundi, sing termasuk panutup sing pundi, bagian salam penutup sing pundi. Ayo kita lihat bareng-bareng deh. Nah, yang pertama salam pambuka. Salam pambuka niku salam sing sepisanan minangka wiwitane sesorah. Salam pertama ketika membuka pidato, membuka sesorah. Nah, niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku salam pambuka. Paham nggih? Nah niki sakniki bagian pambuka. Pundi sing bagian pambuka? Pambuka utawa perwaka basa. Napa niku perwaka basa? Nah kanggo ngeling-eling malih, perwaka basa niku pakurmatan lan atur panuwun marang tamu kang rawuh ing papan kono lan puji syukur marang Gusti Allah. Nah niki contone ditenane. Kita aturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit saking kamelesanipun panjenengan lan kula saged ngawontenaken pepanggihan ing wekdal menika kanthi wilujeng lir ing sandikala. Nah niku titenane. Itu termasuk bagian pambuka. Bagian pambuka atur pakurmatan lan atur panuwun marang Gusti Allah, syukur marang Gusti Allah. Iku sing bagian pambuka purwaka basa. Nah sakniki bagian isi utawa surasa basa. Pundi sing termasuk isi? Isi yaiku kabeh bab igati kang bakal diwedharake ana ing sesorah. Bab penting yang mau dinyatakan, yang mau disampaikan ketika pidato. Nah ini para rawuh ingkang kula hormati. Nah nanti sak paragraf niki nggih, niki isine. Nah ngantos niki
ngandhape nggih niki isi. Awit saking menika kula suwun mugi-mugi para anggota tansah gumregut anggenipun patunggilan menika kathah pakaryan ingkang saged nyurakapi masyarakat. Nah niki termasuk bagian isi surasa basa. Sakniki bagian panutup utawa wasana basa. Panutup sesora biasane isine pengajeng-ajeng lan nyuwun pangapura menawa ana bab kang gawe kurang penggalih. Nah, berharap untuk harapan atau permohonan maaf. Nah, pundi sing termasuk panutup. Nah niki mekaten atur kula menawi wonten kalepatan ndadosaken kirang remen ing penggalih nyuwun pangapunten sedayanipun. Kupat duduhe santen yen ana lepat nyuwun pangapunten. Nah niku termasuk bagian panutup. Nyuwun pangapura. Nggih. Sakniki bagian sing keri dhewe salam panutup. Salam sing pungkasaning sesorah, salam sing keri dhewe. Nek wau dibuka ngangge assalamualaikum berarti ditutup ngangge wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten nggih. Sampun paham nggih bagian-bagiane sesorah, perangane sesorah. Nggih, mangke diwaca malih nggih. Nah, sakniki kangge sinau kudu nyuwun tulung digarap ing omah mboten usah dikumpulke nggih. Dibuka halaman 3 ngantos sekawan. Nah, ten mriku wonten teks sesorah. Tugasmu golek ana perangane teks sesorah. Wonten teks sesorah digoleki. Sing termasuk salam pambuka sing pundi, sing termasuk purwaka isi wasana panutup salam panutup sing pundi. Nggih, mboten usah ditulis, dicoret-coret mawon ten bukumu. Saged nggih. Iki sing nomor setunggal. Nomor kalih mangke nyuwun tulung digarap bukumu ulangan piwulang setunggal halaman 12 nganti halaman sekawan welas. Kalih welas ngantos sekawan welas. Nah, 12 sampai 14. Ulangan piwulang setunggal. Digarap nggih. Mboten usah dikumpulke kangge sinau. Mboten usah dikumpulke. Pekan ngajeng pekan depan ada LK. Nah, niki mangke bocah-bocah kudu sinau sik nggih, sinau riyin. LK-ne mangke insyaallah ngangge Google Form. Nggih, paham nggih? Mboten dikumpulke kangge sinau ing omah. Nah, matur nuwun sampun sinau bareng kali putri. Sinaune nang omahe dhewe-dhewe. Sinaune sing tenanan nggih, basa Jawa. Tugas-tugas saking putri mboten usah dikumpulke. Mangke nek wonten LK Google Form digarap. Nggih. Matur nuwun pesen saking putri, jaga kesehatan, salat aja ditinggal, murajaah lan hafalane kudu ditambah. Bekti marang bapak lan ibu tendalem. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.